Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Deni Isma OSK. Lagi seneng bahagia ya, pemirsa. Bahagia ya, yuk. Aku Mbak Isma, Mbak Deni wis gak nangis-nangisan. Gak nangis, kudu semangat. Yo, kadang iki nek aja lemah hati. Kaya, wis, aku wis gak bangkit yo dadi kowe iki. Tak pasrah nang mbek kowe kabeh karo aku. Mbak Isma malah ora tau pembagian. Ewe lebih gedek. Mbak Isma ki sumpyoan. Pembagian kan. Pokoman ki dibagi loro, pokoman hasil piro wis dibagi loro, rata. Tanpa piye-piye. Yo gak akeh Mbak Deni, yo gak akeh. Ya masih yang pertama kae yo gak yo padha ya Mbak yo. Padha. Wis andene kene bayar uang yo padha wae, biaya ngedit, biaya ngono sama saja. Tara yo nganggo tenaga, nganggo apa laran ngene-ngene nang rangke, laran ngupload ki yo tenaga, Nger. Nek Mbak Isma urung iso, Mbak Deni yo ora apa-apa timbang bayar uang, nek Mbak Deni iso gak apa-apa, gentenan sampe Mbak Isma belajar, Mbak Isma iso. Yo iso wis gentenan apa-apa. Duwe kepinteran lho. Nah, yo gak piye-piye ya, Mbak yo. Iya wis mulai diwarahi Mbak Deni yo, nek urang tak warahi Mbak ngene. Ngene wis mulai belajar Mbak Isma. Pokoknya kis berkat kalian semua, yuk, terima kasih bulan banyak. Enggak iso ngopo yo Deni. Waalaikumsalam. Mbak Deni Isma awis isone mek ngekei donga didonga kanggo kabeh para apa subscriber sing wis pokoke sing wis nonton Mbak Deni Isma awis terima kasih banyak aku setia nonton kesen yo. Iku mesti pemirsa teko iki nganu piro kok sebut menak tuh seneng ora katon lho pemirsa soalnya iki. Ya Allah. Iya, aku. Mau aku nak cerita sedih-sedih malah aku nangis. Aku nangis. Nangis aku mau nangis dino iki. Soalnya anu bersyukur banget pokoke wis kene yo. Gua mesti pemirsaku melok nangis sampe aku ceritakno kisahku sing sedih-sedih ngono kuwi aku yo. Kene iki banyak kisah sebenarnya. Walah kisahe nek ceritakno gak bar. Mumbruk iki akeh. Oke, kisahe karek Mbak Isma iki. Aku kemang tak hitung utang salah dari mesinnya mesin ATM kok pinter hari kita kok jret utang Mbak Isma mulai sih kok ya podo kok ya bener menurut pinter aku ya terus orang nek leru deh enek ayo wis kamu kan orang nangisan biasanya gawinnya nangis digebuk beneran nangis aku kali ini orang kena prank ya Allah gak prank aku ngesak aku diprank kewantung dia sih kimang wis siap-siap Pak Peti nang gertak prank aku gak ngeprank dino iki hati-hati mau prank terus aku ngeprank sementing siap konten aku udah iki kae nganu wae pertama gajian ngeprank yo dadak iki kan tanggal jarine tanggal selikur guru-guru pemirsa aku mbak gajian sing kedua kok gak di review biar bisa lah aku terus dia gak roh iki nek wong wis entuk laporan kok kono kok duwe ora ndang metu ning dene ATM bingung lho babar bisa sewengi ra turu guru-guru kakan ngeprank Mbak Isma dadi aku kena prank dhewe kena prank dhewe akhirnya ora turu ora turu aku pemirsa guru-gurune kuwi dhuwit lha mung sing nyekel aku wedine ku teh pikirannya sing ora-ora ngono aku wedi ternyata ki mau yo berbeduk mau gerak kapan sing Sabtu Minggu itu tutup di mana yo kudu sabar yo cara meneh iki lho dinggo pembelajaran kaya Mbak Deni kan yo lagi-lagi iki dadi nyekel ngono kuwi kaya Mbak Isma yo urung duwe pengalaman Mbak Deni urung duwe pengalaman iki lagi belajar terantanan umpamane yo urung mudeng yo Mbak yo kiku piye gak dunung padha koplak ya tekel goblok kenae mati bojone didono bojoku yo tak dono mbak makine kudu per ambek bojone gak ngerti dadi iki ditutup tutupi anu padha lego ora ketang sing nyekel soalé kadang suamiku bekerja untuk istri lah saiki istri iso mbantu yo kudu iso iya anune suami ngono kok men apa-apa yo dian di karusaan warga yang penting iso dadi darian susah seneng iku nek suami istri kudu bareng-bareng aja gelem mok senenge tok susah ora gelem lha kaya Mbak Deni ngene iki susah itu tetak susah gelem aku iki di waktu aja di waktu senang tok di waktu nah. Susah kaya pas aku ningin kini saiki ning isor yo nggonku yo tetep bojoku kenten tak lanting aja terus duwe bojo pas tinggal pas aku duwe dhuwit ngene iki bojoku tak tinggal tak dadekno sampahku ora aku ora dadi ora pengen dadi wong ngono pengen ku dadi wong apik mbak tetep masuk bojoku sakniki koyo ngono elek apik bojone iku tarahe bojone kudune yo mbok enek eleke aja sampe dieler-eler eleke wis
kudune ya diketok napike ngono den aja ndelok yo. Aku mau heling-heling nek bojoku nek yen tau ngene-ngene mbek aku, tapi aku wis gak nek tak critane wis aja crita aku privasiku yo masih. Ponan sedih. Gak wis mau nangis aku pokoknya. Mbak Isma kenapa ngelamun? Iya. Mandi eling-eling dhuwit, mesen mangane eling-eling dhuwit. Mergo apa Mbak Isma ki gak duwe dhuwit. Pokoke anak setia dino Sabtu. Aku dari Jumat ki ekonomi ekonomi keluarga piye to. Amun dari dibilang piye perekonomian ku melemah kurang ya kurang dibilang kurang ya kurang makanya Mbak Isma sampai gelem ya Mbak ya malah terjun yang ini kehidupan ki ya perkara iki nganu ekonomi melemah wis ora duwe duit koyo Mbak Dini barang ki ya nganu pemirsa wis ngerti dhewe ya adane adane suamine aku Mbak Isma ki padha kene ki hampir sama pok mana ji diceritakno ngono dibandingno padha ae. Jadi aku ki yo yang golek nang iki barang iki biasa semua demi anak dan suami yo demi keluarga demi yo, keluarga aku ki apa semangatku ning iki Mbak saiki ki soalé ki aku njaluk-njaluk ngono kae iki wis kulino penak ndek kae urip iki dadi nek aku gak terjun terus sapi sapa sing anu sing nuruti anak-anak iki nek kene kudune nek makane malemahe pokoke makane eling anak ya den yo aku arep eling anak jenenge wis nangis gak apa-apa kok man eling anake dadi semangate kene iki ning anak-anak kok man yo harus bangkit harus berjuang harus iso pikiran apa jenenge pengen apa pengen nuruti anak Mbak Deni iki eling ngono kae nek saya bojone mergawe ngono kae apa ae baru metu tak turuti terus aku nuruti anak sejak bojone Mbak Deni sakit dadi yo aku kerenggalan dhewe yo bener kuwi aku nek jatah bengkel jek dikei nyembekan mase yo aku tak yo diketokno yo Mbak Deni jek duwe utang barang makasih hari-hari nuruti anak pikiran pun jeblos dadi siji kene lha kae Mbak Deni wis ora mergawe kene sing mergawe iki wis Mbak Deni tok iki nek aku sing duwe pikiranku mah terus sapa neh tenan sakjane Mbak Deni pikirane gak mati gak kan yo sabar aku yo terima kasih Mbak nganu Mas Sintri barang yo Mbak yo ayah Sinta ku sakjane setiap hari masalah dicatat setiap hari ngerti iki lho iki ponak-ponakane padha ayahe sakit dadi anu nunggu bocah-bocah njajane bocah-bocah ora trimo jajan Mbak yo dudu mangan mangan bayar utang soalnya kicik kicik ninggal utang kicik peng dua Mbak Kin nak dibayar karena pengpisan ni terus muka-muka Mbak Dini tu nggak nui so nganu negaji YouTube iki so nganu memperbaiki utangnya tak barnong nol maksudnya benora tak jadi bebanku soalnya kicik aku nak pikirannya dewe ya pikiranku jadi siji aku mikir beban utangku rom mikir sementing gue ditabung aja tinggu nganu yo sing ora penting nol kalau maksudnya berkat berkat permisa semuanya keinginan Mbak Demi ini Mbak Isma terwujudkan muka-muka iso dadi berkah Mbak dan ini iso jelali pokoknya sodakoh berbagi pokoknya wis terbagi iki mbok iso omong aku bek atiku nang kene iki kudu nangis saiki pemirsa aku nek tenan aku diilingi kisah urip iki pokoke man ora nek enteke pokoke man kisah urip iki bedino mesti enek enek anu nih tenan nek diceritakno ngono apa mau ngono ora kuat tapi yo kudu kuat strong aja strong ae aku kita wis iso guyu cara ngono wis biasa ndek ndek nanti lagi masa kan lagi kena loro yo den yo yo pemirsa umpama roh real kisah nyata aku kan ndek kae urung di YouTube malah urung di YouTube yo nangis ae iki wis termasuk wis yo jek nangis mbak yo bojone loro bojone mari cek dia anak cilik-cilik kamu jawab kuyo gede baca nangis Mbak Deni yo
Elinre luntur bleber kabeh. Wis aku mau wis nangis cerita sing sedih-sedih iki supaya penontone seneng terus sampai kene ndelok channel kene gak bosan-bosan wis channel apa ae kan ditonton yo ora kita Mbak Denis mak wis kok pangan ae kontene sik masak ae yo wis poman didelok wong terai ibu rumah tangga mbek momong gak iso nyeneng apa misah kudu ning ndi-ndi ngono kuwi. Piye nek saling metu ngene iki lho. Nganu grembyong. Pokoke dunyane aku bebek semake selalu rukun, rukun. Mbak yo kok dene kene koyo kene yo anu awake dhewe Mbak. Dadi ben apa jenenge rukun selalu aja sampe buat ngene oleh iki golek dhuwit ngono dunia per YouTube bisnis. Koyo bambu koyo betet sesek ngungkulian Pak Bu njaluk es langsung ngono. Epres. Ngomong gak terima kasih. Terima kasih dong. Terima kasih pemirsa. Lagi tangi turu ki mau. Iki simpel gede dhewe pinter iso ngomong adik-adike wis setiap nonton opo wis iso nuruni adike. Seneng ora Bu dadian untuk akhir hidup nek ketemu. Jarene nek oh ana ndek iki pas aku kenal. Ya bingung tak semayane pengen ning ngene ning gone. Ya awakku lho numpak sepuran 5000, 5000 pemirsa yo numpak sepuran semayane nek wis bayarane gak mundur aku yo banget. Ditagek. Bu jare aku itu kok mbak tumpak sepuran kudu dilaksanakan yo Mbak Dini. Sesuk-sesuk yo. Iya, kok sesuk ini kok gue gak kesel yungku pokoknya gak ga udan soalnya mendung itu nang gitu soalnya marayo sepuran ini pengi bermagrib lagi gue gak usah sambung ini iya gue gak rasa ngomong gue waya itu iya ya lagi sakit wes ki iko pembagiannya tak serah nambah Mbak Isma sepodohai ki di si garbiak Mbak Isma tembak Denis sepodohai apa-apa iya. Wes aku terima kasih banyak pokoke mbekan semuanya wis semuanya wis gak tak banding-banding wis kabeh aku makasih mbekan sapa jenenge Mak Damis. Mak Damis iki kudu wis berterima kasih yo karo sampek Surumunyo neh tak celuki neh para subscriber. Mbak Deni Isma Ois terus apa neh Mbak sing wis nyupot seneng gue belakang layar terus oyak-oyak aku kokon semangat kelimpruk niku kokon semangat ayo tangi-tangi aja turu ae ayo mergawe selalu ngekei nganu ngono semangat ngono dadi kene sing mergawe aja sampai patah semangat soalnya semangat kene iki gede banget sing dukung kene kuwi terus dadine tangi dadi kene bangkit ayo ngonten mergawe ngono. Mbak Isma gak nangis, nangisnya nek gedhe prank nek Mbak Deni yang setiap omong mesti nangis. Bu kenapa? Gembeng aku ki cerewetlah jahat ngene iki tapi aku ra isitan masa nang. Aku ngono iki saiki piye? Cara mono gak pengen memasuki sing kisah ngono-ngono. Saiki wis ayo bangkit golek. Bukan memasuki. Bule, nek aku setiap kebanggaan saiki. Eleng ngono iki kudu nangis, kudu nangis. Terus Mbak, tetep nek mbok omong tetep kowe mlebu. Iya. Nah, mlebu ning isae apa sih mbok omong ngono ta? Dadi kan mesti meresapi. Ya Mbak, aku ki wonge nganu gembengan, kena omongan sithik ngono kae yo nangis. Dadi niki yo ngene iki cerewet lah Mbak Deni iki tapi yo ngono kuwi. Kadang tapi cerewete Mbak Deni kadang iso ngomong-ngomong Mbak. Nek terlake ngono. Oh, Mbak Isma ngono. Mbak Isma iso galak yo ternyata yo. Tak ayo pancene galak. Padha ae jenenge. Padha jenenge wong wedok yo Mbak yo. Iso iki mesti ngono. Yo enek apa kadang apa emosine kae yo bengok ngono lambene yo lambene apik seneng ya seneng terima kasih banyak sing wis ngekeki kene terus kiriman iya ya sing wis ngekeki kiriman apa-apa berupa duit berupa barang terima kasih banyak lemah teles Gusti Allah sing bales ya Allah pokoknya aku sebahagia aku dina iki ya Allah terus alhamdulillahirabbil alamin pokoknya nak bersyukur ki sing nomor siji Mbak, sing utama. Wes ki ya penutupan ayo. Kene ki engko apa mbuh ning dis tonton terus ning konten berikutnya ki mbuh seru ora ki pokoke Mbak Deni ki yo ngene ki Mbak Isma yo. Anake yo ngene ki. Wes becik ketite ala ketara dadi wong apik aja sampe ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.